Gubuk Asmoroco diaturke sinarengan diajeng Ayu Hartini lumantar Wingki nada campur sari. Ayo ya. Mudun no mas, sendale, piye mudun kape?
Ayo medul. Oh, ayo aku rono ayo Mas kon mudun. Piye? Kang sendal ora apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Iso apa ora ayo tak ayo. Kene diajeng kene kene. Anjir Kang Mas. Hati-hati Kang Mas niki nggih. Pemenden kula Pak Dewanto ki. Pak De Mas. Dasar piyambane gagah bagus. Anjir. Kene to kene to kene. Piye piye wis nuruti Mas dituruti. Ayo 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 wis abote wong golek duit Mas Mas. Oh wis. Dikuser, gue bar Pak Dewanto, gue bablas ngalor. Terus muter ono. Moga. Cadat panas sajroning ati. Basa remo HR apa? Sir. Aja perlu lho, Pak. Sir pokoke. Niki mumpung teng anda, Pak De. Lah nggih. Bar gubuk asmara mengke napa? Nggih, napa? Sak lajengipun. Oh, Sri Wening. Bapake nyuwun Sri Wening. Nggih, monggo Pak De. Pak De napa mleh? Oh, pikir keri nggih. Lagune Pak De iki ngenomi to. Gaul lho. Heeh. Gaul. Kelingan aku jaman umur 15 tahun. Lah, kok kanca kuwi sekolah tak bualangi. Terus aku dipuarani bapake sing penting pikir keri. Ya genah men ya. Ya dintekne Bayu. Santai-santai wae. Alon-alon. Cadetan sajroning ati. Jatan luntur saya marati.
sombo kangen iki nanggamu yang benawangi. Tombol.